بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وأتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Alhamdulillah itu terakhir ini kandungannya ayat yang baru kiwa ayat ini mau nerusake ayat dua. Ayat dua tujuannya wong sing duweni akal sehat. Jadi dewi ini kau diterangke bahwa dunia saisine penciptaane langit lan bumi, isen-isene langit lan bumi iku dadi tandha kanggo wong sing duweni akal sehat. Dadi pratandha kekuasaane Gusti Allah Ta'ala. Pratandha nek Gusti Allah iku maha kuwasa. Dadi ayat iki basa Arab, basa Sunda, tandha-tandha. Dadi pitutur kanggo wong sing duweni akal. Nek wong akale kosong ya pada pelajaran apapun. Kaya enak ketukulane bumi ya bedukul ngono wae kan nandur, utawa nandur ora tukul ya sula nek tukul ya saya serakah ngono iku wae akale kosong. Tapi nek ulul albab wong sing duweni akal sehat ya kuwi apa enake penciptaan langit lan bumi. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari ayatil li ulil albab. Dadi pitutur kanggo wong sing duweni pitutur duweni akal sehat. Sapa ta wong sing duweni akal sehat yaiku wong alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Wong sing tansah eling Gusti Allah. Zikir niku basa maknane lho. Ana sing maknane zikir iku eling. Bisa bermakna zikir itu menyebut atau mengatakan. Itu dia zikir sini. Lah zikir sini Gusti Allah iku ya ucapno, ya eling niku lagi jangkok zikir. Wong sing duweni akal sehat yaiku wong sing eling zikir Gusti Allah ya turuna wa qiyaman wa qu'udan. Kondisi ngadeg utawa kondisi lungguh utawa kondisi turun bukuan itu tansah eling ning Gusti Allah. Ketika ngadeg berdiri mlaku nyawang dedukulan nyawang kayon-kayon nyawang godhongan ya eling Gusti Allah. Nek godhong sakmene sak donya akeh kok beda kabeh ya. Kene gawe piye betapa hebatnya Gusti Allah. Mlaku sak mlaku nyawang suket iki kok iso tukul beda-beda terus bentuke godhonge enek padha.
ukuran suket sak donya iku sing wis diret sing apik diret iku gak ana padha. Kok iso Gusti Allah betapa maha kuasane. Ngoten niku wong nek akal sehat mikir-mikir kecuali nek akale kosong kelompok kan luka mlaku nek sebut dipangan. Nek wae diombe baru wae putar-putar turu melek neh golek nyekek neh turun neh melek neh golek nyekek warga melek wis tuwek niku matek asale kosong akale. Jadi ora berfungsi dhewe akal gak berfungsi. Nyawang laku-laku nyawang srengenge saya ngono ya mene madani jagat. Kok ora tahu srengenge kentekan bensin to kentekan bahan bakar mati sedina. Pindah dina cara srengenge mati nek kok sedina ta seminggu no piye to. Gusti Allah betapa maha kuasane. Muter saya ngono ya mene. Ya ora tau mogok. Ngono iku nek wong diakal dalam kondisi linggih utawa mlaku kiaman ngadeg utawa ngadeg kondisi mlaku aku ngudan utawa wala junubi utawa turun-turun bubukan iku yo mikir eling Gusti Allah. Nah, pinter mikir iku kondisi buo ya eling Gusti Allah. Yo sak dunya sakmene kae ya. Bu kabeh ana sing turu bablas ana sing tangi kek sekakele iku kira diwujudno sekakel ngono pirang juta sekakel ya lampu siji wae nek gaweane wong kudu ana sekakele. Lah wong iki ibarate cara uripe nganggo sekakel nek bengi turu kabeh wong 7 miliar. Tangine kok ora bareng ora saklar sitok. Tangine ana sing tangi jam 8 tangi, ana sing jam 9 tangi, ana sing jam 12 tangi, ana sing nglipus mulai jam 9 bengi nganti jam 2 esuk lagi tangi. Ngono iku nek omah kaya di omah-omatan yo ora omah siti omah tapi omah bangkone. Lah wong nek 7 miliar luwih nek bengi dan turune ora bareng iku kek cara diwujudno sekakel ngono kudu sekakel pirang triliun sekakel lho kok iso tangi otomatis turu otomatis ngono iku kan dadi pepele kanggo wong sing akale sehat. Gusti Allah iki maha kuwasa tenan. Terus tandur-tanduran waduh lemah waduh kontur tanahnya waduh jenis tandurane lah ana belum gadung ana belum kopior ana belum mana lagi ditandur jejer-jejer kontur tanahnya sama kadar isi tanahnya podo lah tapi woe rasanya kok beda ana sing kecut ana sing legi banget yaitu nalika agek penting bulane manggone nang ndi nek nyampuri piye cara manusa gak bakal tak manusa iso jangko betapa manusa itu nek mikir-mikir saya ketok betapa lemah kita betapa kurangnya manusa iki lan betapa agunge Gusti Allah. Lah mungkin sing gelem mikir aku wong sing akale waras akale ora kosong nek Quran ngoten. Jadi terus mikir-mikir lan muni akhirnya setelah sadar terus muni Rabbana ma khalaqta hadza batila. Terus ndonga maturne Gusti Allah setelah ngerti keagungane ciptaan Gusti Allah terus akhirnya muni ya Allah Gusti yakin kula jenengan gawe kabeh iki ora sia-sia mah ora kota hadza batila mesti ya faedah kabeh Gusti. Jadi kabeh makhluk niku ora ana sing diciptakan tanpa guna ora ana. Suket sing digawe iki ana hikmahe awake dhewe cuma ora wae. Gusti ya suket sing nglambe niku maca tasbih. Nyucekno Gusti Allah. Godhong sing nglambe maca tasbih nyucekno Gusti Allah. Jangkrik walang kabeh maca tasbih termasuk jaluk ngapura ning wong sing ngaji. Iki tugase sing wis digawe kek Gusti Allah ngaji iku dijalukno ngapura
nanti hatta ikan fil bahri sampai iwa-iwa ini segoro itu jaluk ngapura nek wong sing budal ngaji ngeten iki enak ewan jaluk ngapura kabeh wujudan jaluk ngapura iwan jaluk ngapura tapi enak anak wong larang malah disumpeti bocor jate ngono iki wis ben pokoke bali tasbiru wa tattaqu wa ayat iki yang bersabar lan takwa monggo iku bakal dadi teguh hati iki mengkuli anak kedet nah jadi wong sing biasa sehat setelah zikir eling-eling kekuasaan Gusti Allah terus dungane iku sak mengisor nganti pola ayat niku Rabbana ma khalaqta hadza batila Gusti jenengan gawe apa ae kira-kira nek sing sia-sia Subhanaka wa qina adzabannar suci jenengan Gusti mugi jenengan selamat kula sangka neraka terus maksudnya itu ayat ini kalau kita mana ini Bismillahirrahmanirrahim Rabbana atur pangeran kita innaka satamene panjenengan iku man ing wong tudhil kang nglebetaken panjenengan man tiyang dilebene ana ing neraka iku kapoda aku saita mongko temen sampun ngasorake panjenengan hu iman wa baligina ora ana iku keduwe wong kang zalim kabeh min ansari saking pitulung saking penolong siji-siji dadi yang nganggo enek min jaidah ngene iki bane apa elit taklil jadi ora usah diimin jene maknane wis balimina ansar gak penolong tapi nek diimin jaidah dadi elit taklil gak nek sitok sing bakal nulungi kanggo wong zalim iki tak ada usaha usul zalim itu meletakkan sesuatu tidak pada tempat-tempatnya wa syai'in fi ghairi mahalli delek sesuatu enggak pada tempatnya ketu iku kang ning sirah dan wadah berkat wadah asbab zalim meripat berjalan wae awas iku kang ndelok keapian nggo ngaji, nggo maca Quran, nggo tumindak sing apik, ora gawe sing halal, dadak mripat entenge mung dienggo delok barang maksiat tok utawa dienggo golek perkara sing haram tok ya dole. Gusti Allah wae nikmat iku diperintah wa khalaqul jinna wal insa illa liya'budun dikon manembah. Diwe sehat Jajak anu dienggo manembah ibadah iku megah lengseng-lengseng aku tok. Entenge mung golek donya tok, mergawe anjur kira-kira demi donya. Wes poso iku ora penting ora wis nek. Aku sibuk kok mulai kate iki plesetan niku PD-PD kaya kendel-kendel. Jadi malah bangga poso ora kok mergo kekurangan. Dolim sing paling gede iku dolime wong musyrik. Wong musyrik iku nyekutake Gusti Allah. Musyrik sing nyata nyembah berhala. Berhala iku gawean kok. Nek gawe dhewe kok disembah dhewe. Mau padahal gawe dhewe dipuja-puja dhewe jenenge dolim ora sakmase. Ana nek dolim iku ngaku demi dunya lan lekno akhirat iku dolim. Sapi itu digawe kanggo manungsa. Wa ja'ala lakumul an'ama litarkabu minha wa minha ta'kulun. Sapi raja kaya kudu sapi itu digawe kanggo sliramu manungsa. Ora manungsa digawe kanggo sapi itu ndak. Jadi aja nganti diatur sapi, diatur wedhus, diatur kebu lan liyane. Kebu, sapi, jaran, unta itu Ja'ala wajib khuliqa lakum digawe kanggo manungsa.
kok enek wong nanti diatur sapi ya dolim kok nanti lali kehilangan harga diri sebagai manusia. Wa ambatalakum nukulna Gusti Allah kanggo sliramu kabeh tetukulan. Tetukulan itu digawe kanggo manusia, ora manusia digawe kanggo tetukulan. Lah mulane aja nganti diatur tanduran, tapi tanduran niku atur. Ora nanti merampas hak kita sebagai manusia kanggo ibadah. Wong sing zalim nanti mati ya ora ana minansa ora bakal enek penemune siji-siji yo. Sobe nang akhirat nang neraka ora ana penulunge sita-sita mergo nganggo min zaidah. Terus dikasih Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi iki cek donga-dongane wong sing seneng mikir wau. Rabbana do pangeran kula innana satemene kula dimana kula kene kita ya kene iku samena sampun mireng kita munadian ing wong kang undang-undang keapian wong kang ajak-ajak keapian bola-bali iki sing direng wong sing diakal. Tunduk Gusti kula sampun mireng tiyang sing ngajak-ngajak kesaenan Gusti. Munadi niku artine pengundang pengajak kesaenan. Yunadi kang ngajak-ajak kang undang-undang saka munadi. Undang ning wong ngajak apik ril imani marang iman. Aminu ing yen iman saka sira kabeh biro bikum kelawan pangeran kabeh. Paamanna wong iman sinten kula utawa kita ya oleh. Dadi iki pengakuane wong sing akale sehat mau ulul albab mau seneng donga-dongane niki Gusti kula sampun mirengaken tiyang-tiyang ingkang sami undang-undang ajak-ajak kesaenan. Jadi wong sing ngajak kesaenan dai kuwi disebut munadi utawa mudai. Dai sing paling kepalane dai kepalane munadi ya kuwi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek ngajak-ajak kesaenan niku dilambahi kasih sayang yang murid-murid sayang yang santri-santrine. Kita cerita no citane Kanjeng Nabi ning santrine sing kere-kere sing melarat-melarat. Nek santrine cerita no munadine Kanjeng Nabi nek ngomong ngeten. Ana santrine Kanjeng Nabi jenenge Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami. Iku santri tak duwe melarat banget. Manggone ning Sufah. Pokoke anggere penghuni Sufah niku santri sing were sing melarat. Maman ya nek menengae niku pembantu Kanjeng Nabi yang Kanjeng Nabi mlebu dalem niku Kanjeng Rabi'ah bin Ka'ab niku ngenteni nang alam kadang nanti keturun nek Kanjeng Nabi nias langsung dipekno banyu jaman biyen ora ana gedhe ora ana ulah banyune terbatas Kanjeng Nabi nek wudhu iku terima samut banyune samut iku seprapate zakat fitrah. Jadi kira-kira sak akuan 600 mili. Angger Kanjeng Nabi miyos wong dalem ya aja dianggo omahe apik kaya gedho pageran omahe Kanjeng Nabi ku ciri sak kira-kira sak kotak iku. Kira-kira sak kotak. Metu terus Rabi'ah niku mesti mek banyu mundune suwayane Kanjeng Nabi ngoten niku banyu nyasi sore mundu. Mula dene ngoten niku pembantu Kanjeng Nabi. Saka sayange Kanjeng Nabi sesekali itu takok nek Rabi'ah perintah. Saat itu Rabi'ah sik umur 18 atau 19. Sal cara bahasa kene Rabi'ah kowe njaluk apa? Kowe njaluk nek aku. Njaluk apa kowe dijani ngoten. Sebagian riwayat orang Rabi'ah menang wae sik, dipikir sik nggih. Sekedar Kanjeng Nabi benjing antek ping 3 sal dan jaluk apa? Sal itu fi'il amah saka tembung isal.
Lucano diperintah kon njaluk apa ape tak wenehi. Terus dan sing Rabi'ah jawab as'alu murafaqataka fil jannah ya Rasulullah. Njaluk iki kula boten nyuwun napa kula namung pengen ngancani jenengan, pengen cedhak jenengan teng swarga jingben Gusti. Ucapno isih umur 19-an. Dilonggar kon njaluk apa wae. Jare-jare aku kok dadi piyaine. Monggo sing ngaos ki njaluk apa wae tak wae. Kira-kira sing buat njaluk apa? Sapi. Aku ngono ora kira nek pengen ngancani jenengan nang swarga jingben wae. Tenang kuwi tok ngono. Kanjeng Nabi kan terus merintah kuwi tok liyane iki gak enak mboten Kanjeng Nabi. Aku iki ora zalik njaluk liyane. Kuwi njaluk apa tak wenehi, njaluk apa tak wenehi pamane aku ngono. Wes njaluk apa wae tak wenehi langsung kontak. Sing perintah Kanjeng Nabi sing salah pindungane. Mboten Kanjeng Nabi niku mawon. Kula nek njaluk donya wong pamane pengen njaluk wong ayu, wong ayu dang-dang nggih tuwek nggih akhire nggih mati. Mboten awet. Pamane njaluk bondo kula sak urip kula niku mun dipikir Gusti Allah rezeki kula. Akhire kan kajeng kula tinggal, pokoke kula butuh ngancani cedhak jenengan ing swarga biyen. Nggih biyen ngoten niku Kanjeng Nabi nek ngomong. Amin. Santrine terus dawuh Kanjeng Nabi wa inni ala dzalika bikasrati sujud ya tak tuti ben iso aku tapi aku wangi ya wangi kowe sing segep sujud ya sampeyan ben cedhak aku nang swarga ngoten nek suwajine dina Rabi'ah niku diperintah karo Kanjeng Nabi ya Rabi'ah ala tatazawwaj Rabi'ah bisa iki Rabi Rabi ngantek ping 3 nembe disanggupi di sana nggak menang sik nomor ping 3 sesuk ae diperintahne Rabi aku jendarap jementer nek atine nek ping 3 ku ape disanggupi mergo ora wani duraka nek perintah Kanjeng Nabi terus ditakoki nek budak dina ya Rabi'ah ala wajib nggih sendika Kanjeng Nabi kala sinten wis kowe ambek wong kono bisa kono wis saiki budhalo kowe kandha aku utusane Allah bahasa Arabe ana rasulillah aku utusane Gusti Allah cara kene kono goreng Jawa Tengah goreng desa ndi ra sebutno goreng tok butung goreng pandan ngono iku saka patuhe mbek guru langsung budal bledas menurut dia langsung budal bledas teko desa sing dimaksud iku sampean daleme pundi Mas kula mriko dinah cara kene nah aku diutus nek utusane Allah nah kono wong kan kawin ya wis langsung dikawinke ambek wong tanpa mikir mahar tanpa mikir biaya ngoten iku cek dibiayai Kanjeng Nabi. Contoh nabi sing sae niku Rasulullah niku ngoten iku penyayang neng santrine. Cuma santrine lho nyayangi mumpuni ning awake dhewe santrine Kanjeng Nabi niku sing tak critakno Sauban siji niku. Sahabat Sauban niku pernah suatu dina ketemu Rasulullah niku diceritakno nang dua nasihin enten ning atus liyane enten. Ketemu ketok pucet buah ditakoki ya Sauban, mabika ya Sauban. Nek apa Sauban kok ketok pucet lara ya awakmu. Mboten Kanjeng Nabi kula mboten lara. Mboten sakit, cuma kula nek mboten pamit jenengan sedina niku jupet pikiran kula pusing kula. Balak kartul akhirat, kula terus eling akhirat. Jembene akhirat jenengan swargane sing swarga paling luhur piyambak. Lah sementara swarga kula ya nek mlebu swarga apa mlebu swarga ning pinggiran. Kula terus pripun nek boten kepake jenengan Kanjeng Nabi sampeyan ngoten niku santrine sayange Kanjeng Nabi. Ora petuk sedina wae bingung.
Nah, dhewe cara mbek kiai kadang kala. Jene yo sayang, aja nek ora kepethuk sedina. Benda kepethuk ora apa-apa, nek wis adok niku. Yen mangan ora mangan sing penting usus kuat ora apa-apa. Lah nek santrine Kanjeng Nabi, mergo wis dicontoh awit pertama meguru dadi sauban niku akhirnya dijanji kowe ben kakak kumpul karo aku karo sing mbok senengi najan swargamu adoh ambek swargane Kanjeng Nabi tapi akhirnya iso kepethuk sak mangsa-mangsa pengen kepethuk iso sowan ngoten lah sauban niku suwijine dina didhawuhi Kanjeng Nabi pas nyiarno pemberitahuan rono sapa sing gelem berjanji neng aku moko bakal tak jamin mben mlebu swarga man takaffalani ala yas'alan nasa fa atakammalahu bil jannah cara apa sapa wonge sing berjanji ketika kafalaki garansi berjanji neng sesuatu niku sauban ora usah leren berpikir ulang kula siap Kanjeng Nabi napa tugase napa panjenengan kula siap kowe siap tenan ya angger siap sampe tak jamin mlebu swarga kanthi sempurna apa sing dawuh Kanjeng Nabi niku nek ngugemi padahal abot Allah yas'alan nasa syai'an kowe angger siap janji aja njaluk ning wong apa wae aja mrepotno wong berupa apa wae sauban iku siap kan jadi kula siap mulane sampai siji dina diceritakno pas jalan-jalan ke kendaraan cara kene kendaraan cara kono ya nggawa unta cametine jeblok pecute jeblok ape dijupukno wong aja tak cukup dhewe apa jek iso wonten iku mergo iki janjiku mbek Kanjeng Nabi pokoke aku mau diwangi sapa wae wonten iku enten kiai sing aliran wonten iku tak aku gak iso enak kiai iku sing tak setoran iku ngono iku klambine iku diubah dhewe sarunge diubah dhewe aku gak iso tapi ora kaisi ora iso oh harus diubahno aku danane ora wis belum cukup cek gremeng Watan kudanan lha kok saya cukup iso ora kelem cukup sik mata-mata sing ngubah mriki presiden balane dijahan yen tapi jaman urung alaf naik mlebu agama dengan ya saiki rada kalem ya iku klambi kaos sama diubah dhewe ora oleh dijupukno santri ya oleh santri rawan juga tahu mergo tau dijupukno dingkirno niku diubah neh. Jadi mungkin ora kok ngawur niku alirane sahabat sauban. Emoh ngrepotno sapa wae. Sampai diubah bojone gak oleh gak pareng diubah punyai. Tapi kabarane aku ora iso tapi aku ora iso sing ora iso. Oh di umbano sepedae kowe santri diwangi mosok iki pun kan mboten usah kan sampean iki mboten kan mbah-mbah kan ngaji ana santri sing brubut terus ning masakno bane ngarep jengkah mboten usah kan cara aku ngono ya ora teng sepeda tok iki urung mbok pelno barang urung mbok benekno barang tapi aja cukup panutan ngono iku terok nek aja nggo contoh sing liyane sing entengan ngono lah coba sing entengan mek Kanjeng Nabi iku contoh Sayyidina Abu Bakar ora petok dino 3 dino nanti jipet ra karuan terus akhirnya anu mergo ora duwe klambine dileweno wong terus aku kumpul lama wae Sayyidah Fatimah kuat lepat iku didodoni nganggo ri kurma mlayu pokoke mlayu tanpa sandaran Sayyidina Abu Bakar saking sayangi Kanjeng Nabi membalik tadi munaji wong aja kesayangan itu sing paling dadi contoh yaiku Kanjeng Nabi
Wong sing akale sehat padha ndonga Gusti kula mireng pengajake wong pengundang wong sing ngajak kesaenan ngajak mlebu iman amanah lan kula iman an aminu bi rabbikum dikon kowe sing iman karo pangeranmu kabeh ya ning sing iki dawuhe munadi lan para ulama sing ngajak iman terus amanah kula nyembadani iman Gusti monggo faghfir lana dzunubana muga jenengan ngapura dosa kula panjenengan sepunten pengampur wa kafir lan mugi kebur sepun jenengan ana saking kula utawa kita sayyiatina ing kaluputan kula muga jenengan lebur sing katon utawa boten katon jenengan lebur sedaya wa tawaffa mugi-mugi mejahi panjenengan ing kula ma'al abrari sertane wong kang bagus kabeh kumpul kelawan wong kang apik kabeh dadi wong sing ngakale sehat iku tansah eling Gusti Allah tansah zikir Gusti Allah lan sering donga nyuwun Gusti Allah jare diparingi ngapura lan eling mati ora mung donga kanggo donya tok tapi eling mati pengen dimatikan dalam kondisi dikumpulno wong apik-apik tawafa iku ramah cara dimaknani opane jenengan pateni kula Gusti jengben dalam kondisi kumpul karo wong apik-apik dadi kon eling mati kula balik mati meneh dadi dadekno tujuan mergo akeh wong sing nganggep mati iku donya iku tujuan wayah basa Arabe padahal donya iku mung wasilah lantaran sing dadi wayah tujuan ya kuwi akhirat mula wong nek akal sehat sering donga wa tawaffana ma'al abrar jenengan ngersakno mejahi kula Gusti Bejarono nyuruh kumpulaken kula kalih tiyang-tiyang sae ampun ngantos kumpul tiyang ingkang awon-awon bener teng mriki nek tenggone apa jenenge jalale dikasih al-anbiya was-sholihin kumpul para nabi lan wong saleh-saleh iku penurane wong sing akale sehat akale waras niki bajete dungane wong sing ula meneh Rabbana pangeran kita pangeran kula wa atina lan mugi maringi dengan dhateng kita maing barang wa'ata kang sampun janjiaken panjenengan dhateng kita ala rusulika ing atase lisane utusan-utusan panjenengan. Ya Allah pangeran kula ugi panjenengan mugi maringono anugrah dumateng perkara-perkara sing sampun panjenengan janjiake teng utusan-utusan panjenengan janji Gusti Allah lan para rasul yaiku sapa sing ana sapa sing ngene bakal ngene niku kathah teng syariate para rasul. Intine nyuwun iki nyuwun supaya kabeh kepinginane sing wis dijanjeni Gusti Allah lewat para rasul diparingake. Innaka satemene panjenengan Gusti innaka satemene wala tuhsilan ampun nginoaken ngasoraken panjenengan dhateng kita yaumul kiamat ing dalem dina kiamat besok ya Allah ampun ngatos kula panjenengan damel asor teng dina kiamat ngoten niku penulungan asore piye seksara ing dina kiamat padha tangisan nalika lagi neng maksa wae sing wong apik-apik wis bunga-bunga rangkul-rangkulan sampai koncone ning donya sing wong elek-elek padha bunga-bunga mergo ketok kira-kira bakal siap terus muni-muni amalana min syafi'in wala sadiqin hamim bunga-bunga silaka aku ora gawe wong sing nulungi ora enek teman setia meneh sing baturi mergo
mergo ngerti kancane padha rangkul-rangkulan nggih balane ning dunya wong sing elek wong sing anu diasorna Gusti Allah iku lagi nek masak kudu tekan neraka ae wis sambat-sambat famalana min syafi'in wala syafi'in hamim falau anna lana karrotan fanakuna minal mu'minin lanjut sobek wis ra nek ngulungi ora nek kanca sing setia biyen bola saiki ra nek sing kreken kabeh ini iki aku diuripno neh ngono falau anna lana karrotan umpama aku dhewe urip sedilu ngono fanakuna minal mu'minin kuning surah Asy-Syu'ara nomor wala tuhzina yaumal qiyamah ampun jenengan asaraken kula sedaya Gusti jengben dina kiamat innaka sak temene panjenengan Gusti iku la tukhlifu boten nulayani boten blenjani al-mi'ada ing janji Gusti Allah ku janjine mesti ditepati apa sing dijanjikake Gusti Allah lan Rasulullah mesti bener lah mesti ditepati sing blenjo sing mingkari janji iku menungso tapi mewati kala menungso ora percaya mek janjine Gusti Allah ora percaya mek janjine Rasulullah sing disampaikan para kiai para ulama mergo kiai lan ulama iku penerusé para nabi ora percaya mek janjine Gusti Allah percaya mek janjine tukang tipu percaya ke janjine blante akhirnya nek wis keblekong padha sambat-sambat meneh intine sing cedak sing sering nyuwun Gusti Allah supaya aja nganti diasorno ning dunyane luweh-luweh ben dina kiamat innaka la tukhliful mi'ad pun dipiliki iki mengke bukane kira 3 menit dadi saya dokter kim manfaat istirul Fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر بسم الله ما شاء الله ولا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله ولا يسوق السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته